Semara mula ya ora nek ramukal para mung piyai klantene ngendi wae karo Bukesi racake do pirsa ayo kowe angger nek sinden kaya Antasena Bukesi ayo nggih Pak saiki kok sampeyan nang ngono Gusti Ram nggih Pak niku kan tasih alit sakniki kan kula sampun bedhek nggih sakniki sampun tuwek ampun suwek beda karakter ya Bu Kesi ya iya no dulu kan masih anak-anak riyen masih lari alit polos saking desa lah sakniki kan sampun hijrah teng kutha Solo sak saged-sagedipun sinau basa Jawa tata basa Jawa ngaten Mas Cahya Kuntadi waduh halus kaya ngono ini mboten namung wonten panggung lho Pak menawi wonten griya Bu Kesi niku anggere langsung nyepakaken wedang teh teng kula menika saking katebian sampun laku dodok nggih alon-alon ini akhirnya kutah wong dhewe geblak ngae grup dia pecah iki mula lagi anane mung apa gelas gembreng kae mergo tator-tator ning karo kuwi terus anu gawe wedang teh neh niku terus kalau balus ngoten niku didepne kula ban niku nyembah kula mak teplek kalian muni monggo Mas Cahya Kuntadi unjukanipun ini ngene dan biyen sik polos ayo si polos karo ya wis wis Bu Kesi ya Bu Kesi dandang gula banjet di pamundhute Pak Suroso mesti mewakili keluarga besar menika monggo Bu Kesi ketok ya bro. Nah, krungu iki ampun arsa iki kelingan kuwi. Iya nggih. Lagi umroh. Bapak Haji Romli kalian Ibu Kamti nggih tasik lenggah Bu Kesi. Oh, tasik kepareng menika Ibu. Bapak nggih. Sehat. Yayinipun Ibu lemu. Nggih. Ayam tentrem. Padha sampean biyen nalika urung tak palakrama. Awakmu ya kaya cacing cilik ngono kuwi. Ning bareng lho saiki piye? Saya lemu. Ha iya. Omahe rong klakon tingkat wetenge wis tingkat dhisik. Mulya heeh rasane tentrem. Pak Deyoko ugi tasik kinarak lenggah. Wah nggih waduh nggih. Sembah nuwun Pakde kaya keroyo-royo ngantos jam setengah kali tasik kepareng berkah ingkang putra. Kula namung saged nderek nyurung donga mugi-mugi panjenengan tansah pinaringan sehat walafiat. Anggenipun momong dumateng para kadang-kadang seniman dalang wewengkon Klaten lan winjang dalu para kadang-kadang dalang Klaten menika sami ngawontenaken kegiatan dharma wayangan ingkang temanipun peduli bencana.
Liyane Kecak Merapi nggih. Ingkang ngasta menika Mas Bagong Darmono kalian Mas Muhammad Bayu Waji. Aji Mas Bayu Waji, Mas putrane Pak Neng Suwargi. Oh iya iya. Oh enggak. Dadi tembang Bandang Gula iki ya ngemutake marang calon-calon manten ligine manten kakung yen milih bojo aja milih karo wong ayu karo wong sugih. Napa malih Bu Kesi? Ping telu pangkat aja mung milih sing sugih, ayu lan pangkat. Merga napa? Sing jenenge Raja Brana niku bisa gempur, rupa ayu niku bisa luntur. Mula golek ayu monggo, ning ayu lair nganti tekan batine. Ayo siap, amin. Ya, kuwi. Iku bisa sambang keneng sambang sarah wungan kapi menika ugi dipun kersakaken lumantar WA saking Bapak Soekardi Temuireng Jatinom Klaten. Lumantar WA aja iki. Ugi menika Assalamualaikum Pak Dalang saking Padepokan Sumur Jolotundo. Laladan Widodaren Ngawi nderek Ungen saking kula saking Mutakhin Abadi. Saking Mbak Kiki, waduh apa nih Mbak? Titip salam dari Pak Taslim. Wah, nggih siap. Apa iki? Tulisno Mas, aku njaluk lagu Alamate Anak Soleh. Oh iya siap nggih. Ugi saking Mbak Tintun apa iki?
Sehat Mas. Oh nggih siap. Nuwun. Wah, Jan. Le perhatian ngono lho ya. Iya. Oke training. Nggih. Bekasi aja diaturake jenang gula ae. Jos yen sampeyan sing ngaturake. Monggo, lho, jenang gula. Monggo Pak Suroso dipun laras, Pak. Naganta yang bengi krungu suarane Bu Kesi ning anggere pelok barang ini seneng ku nganti seprene. Ayo. Mergo jaman semono ya nun sewu saestu menika. Kula kedanan kalian Bu Kesi menika mergo pelok barang. Nonton wayang nang nggen pagelaran keraton ya lah pimo lumo nempi. Bu Kesi ninggen mau langsung mau nih gerita nak gerakap kok iso kaya mangkun muga-muga sok aku iso disindeni piyai kaya ngono. Alhamdulillah le nyindeni kula mboten namung teng panggung mawon ning ngantos teng griya tansah dipun sindeni Bu Kesi. Ya pas mendewe. Apa? Matur sembah nuwun Bu Kesi. Mumpung larase